kok pilih. Paling sithik 10 ayat. Lha niki diamalaken. Nggih, napa maca Quran, ningali tulisan, apa apal-apalan, pokoke aja kurang saka 10 ayat. Niku Masya Allah, Quran niku mboten namung bacaan. Quran itu bukan hanya pedoman isinya untuk diamalkan, tapi justru Quran itu bedanya dengan hadis, bedanya dengan hadis qudsi, karena membacanya itu saja sudah dimasukkan ibadah. Jadi wong maca Quran mboten ngerti maknane niku ibadah, ibadah. Luwe-luwe kangge wong bodho-bodho niki. Lah nek pancen maca Quran niku kudu ngerti tok, nek ora ngerti ora oleh apa-apa. Lah mesakne sing bodho-bodho niki oleh apa terus? Kudu pinter lah ngajine niku. Oh, kula niki kadung kebabas sekolah umum kula niki. Mboten ngerti niku ilmu cara Arab mboten ngerti. Lah, mila mriki lah. Quran itu perlu sebagai pedoman, sebagai pengayom, sebagai berkati. Malah niki jaminan. Janji omah iku ana Qur'ane. Aja sampai omahe wong Islam ora enek Qur'ane. Siji, loro, janji wong omah iku gelem maca Quran iku. Mbok anake, mbok bapake, mbok mboke titenono. Omah iku bakal ora kekurangan nafkah. Arep dicukupi karo Gusti Allah. Apa sing dadi keperluan rumah tangga iku? Nah, mila Quran iku penting untuk di nah, kayak niki. Kalau sabene niku diilokno wong. Ini apa-apaan sekarang ini pemerintah ini? Loh, apa? Mengadakan itu musabaqah tilawatil Quran MTQ. Qurra, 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 sapa sing menang terus diundang haji, ngoten nggih. Ini Quran kok buat nyanyian. Nah, ini wonten sing ngomong ngoten. Nggih rada pedes niku. Masa Quran itu bukan untuk bikin nyanyian. Allah. Apa itu Quran kok? Quran itu pedoman supaya dibaca, dimengerti isinya dan dikerjakan apa perintahnya. Kalau jawab betul, betul. Sampean betul, ya Qurra juga betul. Loh kok begitu? Iya, lah wong kene kepengin weruh maknane lak maca dhisik. Nek wis maca, belajar isine. Nah, luwe-luwe nek suarane apik, lagune apik, wah. Iku iso kok merotok rasane. Ati ngrungokne iki. Aduh, ya Allah, asik. Pokoknya mempesona. Sampai wonten dongengan nih. Ada orang akan bunuh diri, putus asa. Akhirnya pada waktu malam dia akan melakukan bunuh diri. Waktu itu dia dengar ada orang baca Quran di tengah malam buta, di waktu hening, tidak ada suara apa-apa, kedengaran beralun irama Quran dibaca orang. Bismillahirrahmanirrahim. Kontan seperti kena setrum orang ini. Seketika sadar dia, ingat kepada Allah. Akhirnya tidak sido bunuh diri. Nah, inilah salah satu penting. Karena itu paling apes. Muga-muga dengan adanya semaan Quran ini orang Islam seneng maca Quran, seneng ngrungokne wong maca Quran. Lan muga-muga paling boten malam Jumat nggih, saben malam Jumat dek omahe wong Islam niku paling boten niku Jumat niku mawon pun loh, malam Jumat maca Quran. Jadi nek ana wong liwat Yasin di omah, malam Jumat kira maca Quran lho. Paling boten ngoten lho. Lah niki kadang-kadang Suwi-suwi ini lho teng pendak nggih teng kutha niki nek mboten teng Jember, teng liya kutha niki nggih. Niku malam Jumat, malam Minggu, malam Senin ndak ono bedane. Rock and roll tok isine. Mboten wonten selingan niku, mboten wonten. Peringatan atau sinyal dadak. Lah nek zaman kuno nggih, oh nek maju aja. Lah wong maca Yasin, maca Quran. Nah, ini. Kalau suasana Indonesia ini di kalangan umat Islam dengan Quran dibaca di tiap-tiap rumah, insya Allah hasilnya besar. Dengan itu pembangunan Indonesia ini akan komplit. Terutama bagi penduduk rumah itu sendiri kesetrum. Nek wong arek cilik-cilik niku masih tidak ngerti maca Quran kulhu napa to ngrungokne niku suwi-suwi masuk niku bisa netes teng atine. Insya Allah dengan itu pintu hatinya diketuk lalu dimasuki hidayat nur dari Allah Subhanahu wa taala. Para hadirin, kula namung semanten sambutan kula. Boten langkung kula ini kangge kula barang anyar niki. Iki dadak ngaturi bupati barang iki. Ngoten kula. Nah, bocah-bocah nggih kersane ini kayak model anyar. Ya wis apik. Ya kebetulan bupati kita ini orang yang banyak perhatiannya dan memerlukan kepentingan umatnya, rakyatnya ini. Mulane kula niki sangat bungah niku. Alhamdulillah kok iso rawuh, malah nyukani sambutan sae. Malah kula suwun nek iso niku sambutane bupati, panitia jaluk, dijaluk nggih. Di napa nek perlu di napa diperbanyak untuk jamaah. Itu ucapan dari seorang kepala daerah, seorang pejabat negara. Ya. Nah, saya ikut merasakan gembira dan mengucapkan terima kasih kepada beliau. Para hadirin, niki boten langkung menawi wonten kekeliruan apa kula nyuwun donga teng panjenengan, muga-muga semaan Quran niki terus melampah teng daerah-daerah sing pun kula sebutaken wau, malah ditambah malih, lan mugi-mugi kita sing dadi jamaah tilawatul Quran, jamaah semaan niki muga-muga ketetesan nur sangka Quran niki. Insyaallah kula yakin, insyaallah. Nggih sampun semanten atur kula, kirang langkung nyuwun agunging pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. manten di. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku kapan direkam malah kleru omong. Ning penis. Bapak Kepala Daerah tingkat 2, Bapak Bupati yang saya hormati, umarok aparat yang terhormat, dan tidak kurang pentingnya samiin setia yang mengikuti semaan Al-Quran dari munculnya fajar menyingsing sampai kepada semaan Al-Quran paripurna bidu'ai khatmil Quran. Telah saya rasakan sendiri dan sudah terlanjur diyakini bahwa semaan Al-Quran seperti Ahad Paing di sini ini adalah sesuai dengan harapan Bapak Bupati, penenang, penentram, dan pelapang dalam makna dan arti yang luas. Hadirin kula panjenengan sakniki niki isine namung bungah, isine namung seneng. Lek panjenengan tanglet kula Gus Mik wau dugi king pundi? Fere mawon min baitin ila baitin akhar, min bahasa asingnya min bambung ila bambung. Wakhire Al Mukarram Gus Ali niki nyusul kula teng pos tertentu lajeng mungel ngeten. Lho Gus Mik, sakniki niki kedah pun dugi. Sebab Pak Prianto Wibowo niku sing kalih pangeran ditakdir dados kepala daerah tingkat 2 teng periode sakniki niki tiange disiplin, di samping pancen beliau niku abri sing terjiwai oleh Sabta Marga, doktrin angkatan darat dan sumpah prajurit. Jame tet dugi mengke lek bar kondur medeni. Ngantos kula ngeten. Gus Ali sing apik aku tak adus anduke. Mboten usah adus. Ya Allah. Tahanan kali sosok ra ngene. Hadirin, atur kula kedah erlek lihal parlementer jelas bisa didengar. Masalahnya umarok pada khususnya bertanya-tanya, dalam hatinya. Dijedhiki Ki Ahmad, ki niki pisan kula tambah bingung ping pindho. Apa semaan Al-Quran itu? Kemana pula Arah semaan Al-Quran. Dan apa buah yang bisa saya lihat? Pun tegas. Masya mangke sing teng Ahad Wage Banyuwangi semaan Al-Quran Wiwarajati ingkang sampun dipun suwun kalian keraton Banil Marhum Darujatun, sakniki niki nenggo jawaban kemana semaan Al-Quran dan apa buahnya. Sing saged kula terangaken namung menciptakan personalia pribadi sahsiah, seseorang menjadi tahu diri, mau koreksi diri, mengenali diri dan mengakui atas kekurangan, ketidaksempurnaan, salah dosanya sendiri kepada Allah maupun kepada sesama. Ini buah yang harus kelihatan. Harus kelihatan. Sampai-sampai dari tahu diri nanti seseorang akan meningkat kepada apa yang dikatakan arafa rabbahu, man arafa nafsahu arafa rabbahu. Barang siapa tahu diri, mengaku salah, mengaku hina dina di mata Allah, merekalah yang akan mengenal Allah dalam arti makrifat yang sejati. Tahu diri. Seseorang yang tahu diri setelah koreksi diri, wiritan batin ini namung setunggal, alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Satu misalnya di Asia Pasifik ataupun di Eropa ataupun di negara-negara yang tengah berkembang seperti Indonesia, kalau terjadi istilah unjuk rasa, demonstrasi, itu dilakukan oleh mereka-mereka yang di satu unsur mereka itu penganggur, juga mereka-mereka yang tidak mampu mensyukuri rahmat dan nikmatnya Allah. Pramila kula nalika wonten dalemipun Dekan Ekonomi UGM Bapak Dr. Andes Munawir, kula matur, kita awali lembaran ibadah ini dengan husnuzon, husnul yakin, punya iktikad yang baik kepada sesama. Jangan merasa diri kita ini adalah seseorang yang super power, super suci, super tohirin, super mutoharin. Alangkah baiknya kalau vitamin yang ada di dalam ini adalah tasbih Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, Engkau sutradara agung, aku ini adalah hamba-hamba yang kamu dramakan. Aku adalah hambamu yang hina dina, penuh dosa salah, tanpa marhamah, maghfirah, tanpa kasih sayangmu, tanpa pengampunanmu, saya adalah hambamu yang paling rugi dan hancur. Ini penting. Tidak cukup dimodali dengan kitab dan ilmu, namun ilmu dan kitab ikut mengantar. Sampai-sampai timbul peringatan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ala kaifa ta'malu bima ta'lam fa idza lam ta'mal bima ta'lam kana al-ilmu wal amalu fil jannati wa kana al-ilmu kana al-ilmu wal amalu fil jannati wa kana al-alimu fin nar. Awas, kitab yang kamu punyai, ilmu yang kamu punyai, bagaimana kamu setelah terjun ke stadion praktikum, praktek dan amaliyahmu. Dikatakan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, fa idza lam ta'mal bima ta'lam kana al-ilmu Wal amalu fil jannati wa kanal alimu finnar. Lah mugi-mugi kula panjenengan iki lek ngantos kewarisan ilmu, mugi-mugi dumawah ilmu ingkang barikah mubarokah nafiah manfaat kangge kula panjenengan sak keluarga, sak rumah tangga, dunian wa akhiratan. Kula wangsuli malih, menciptakan manusia sahsiyah samiin samiin setia niki tahu diri. Gusmi panjenengan niki napa pun klebu sing kala wau diceluk kiai. Kula diceluk kiai ini rada keberatan, masalahe kula sanes kiai. Persyaratan kiai ini rada abot. Pun panjenengan kula sukani contoh sing paling remeh sepele mawon. Gusti Rahman. Panjenengan kula raos wau. Ini Gusti Rahman Wahid. Lucu. Pokoknya semaan Al-Qur'an iki lucu. Buktine Gus Abdurrahman iki rawuh. Nggih. Nalika panggih wonten Blitar teng Ahad Pon, Gusti Rahman bisiki kula. Apapun yang terjadi sing penting kula niki didaftar dados anggota Samiin Setia. Nggih. Jadi, belum kursi sitok ngaten. Betul nggak? Betul. Iya, betul sakit. Lho, betul sakit. Panjenengan sing paling tekun nyekel hadis ad-dhaif kal mayyit. Lho lagi ngeten. Dan Allah. Dan Sam, Pak Sam. Iki lho kok iso. Alhamdulillah. Gusti Rahman kok salah alamat, wong muktamar NU ini Jogja kok rene. Alhamdulillah. Loh, jadi Kuala Lumpur terus? Hah? Mengajak kita untuk tahu diri. Panjenengan kula raosi kalih tiyang. Ya termasuk anu. Cara bahasane asing termasuk bala mukhalif hoping siang dulu. Namine Pak Priyanto Wibowo ten lebet Raisul Dairah fi hadhihi dairah. Lah kok panyamak jedus dawa umure. Sing Jawa juga panjenengan juga Pak Priyanto. Tahu diri, koreksi diri sampai kita meningkat kepada tingkatan arafah rabbah, mengenal Allah. Sebab ngeten, teng jaba teng donya niki namung enten kalih penampilan. Penampilan pertama lah niki. Lek tiyang niku dereng nate nginguk semaan Al-Qur'an, penampilannya mesti ngeten. Saya ini adalah satu-satunya penghuni bumi pertiwi. Lah niki. Sing akhirnya kabeh langkahe salah. Neng tiyang sing pun tahu diri, koreksi diri, meningkat sampai kepada arafah rabbahu, mengenal kepada Allah. Dalam arti makrifat sejati, makrifat yang benar-benar. Saya ini hanyalah salah satu dari makhluk Tuhan yang ada di sini ini, bukan satu-satunya. Dados kula panjenengan ini gadah kewajiban luwes. Apalagi samiin setia harus berusaha untuk Menanamkan jasa kepada siapapun. Siapapun orangnya harus tertanam jasa. Harus. Sinten mon tiyange kedah ketanam jasa kita-kita samiin setiyane. Nggih suka pun bidang napa? Sing penting sae. Ngantos penonton tertarik. Oh bener. Semaan Al-Quran penentram, penenang, pelapang dalam makna dan arti yang sangat luas. Ngeten niku malah tambah seneng. Sing kula matur, kula pun seneng pun bungah ketambahan putune, gurune, bapak-bapak kita almarhum Kiai Hasyim Asy'ari sakniki rawuh teng mriki niki. Sing nalika jaman semaan Al-Qur'an Ahad pun manggen wonten dalemipun Kiai Suhrawardi Blitar kula matur, inilah Kiai Hasyim Asy'ari bayangan. Allahumma amin ya rabbal alamin. Wajib husnudzon, husnul yakin dateng keluarga, dateng tetangga, dateng negara, zahiran wa batinan. Kula sukani contoh ngeten. Sesepuh nalika jaman tahun 28. 28 nyel dados tanpa kepala, asmanipun Ahmad bin Hambal. Nalika sumerep lahire niklep bar gedung-gedung disko, Ahmad bin Hambal mlebu. Sing teng jero niku isine al maisiru wal khamr waz zina. Perjudian, peminum dan pelaku zina. Ahmad bin Hambal niku diterne santri sing jumlahe 40. Ahmad bin Hambal mboten ngejak santri-santri niki demonstrasi untuk menghancurkan gedung itu. Namung nyuwun teng Allah sing kalimate ngeten menawi mboten lepat, Allahumma kama farrahtahum fid dunya farrihhum fil akhirah. Ya Allah, seperti hanya panjenengan membahagiakan orang-orang itu di gedung ini, bahagiakan pula di akhirat nanti. Dengan demikian, samiin setianiki kedah ikut menjamin Jember pada akhir cerita aman, sae, thayyibah. Niki termasuk tugas kula panjenengan. Lajeng ingkang penting malih. Wangane Gus Durahman Wahid niki termasuk juru bicara internasional sing bidange kuwatah sanget, termasuk bidange ngeten-ngeten niki. Nggih. Katik nalika jaman panggih teng Blitar wau kula aturaken, Gus Dur, napa? Kula teng bukune Gusmi, teng bukune Hafizul Quran niki pun dileboni anggota sami setia napa dereng? Kula jawab, panjenengan termasuk staf pembenah. Dados njagani binjing Gus Dur niku mboten dadi napa-napa, sing terang men dados juru bicarane semaan Al-Qur'an niki teng seluruh pundi-pundi mawon. Setuju panjenengan? Kabeh setuju. Lho saestu. Pancen iki aneh. Terus terang men teng manah kula pun, "Ya Allah, kula panggih Gus Dur iki." Alhamdulillah. Terus terang men ngeten. Gus Dur saking segi body. Lho, terus terang mawon. Lek karo seri ini pun tegas Allah Subhanahu wa taala. Diarani sesepuh thariqat pantes, diarani sesepuh akhirat pantes, sesepuh amaliyah pantes. Sing terang sakniki Gus Dur Rahman sareng-sareng wonten tengah-tengah majelis semaan Al-Qur'an. Lah niki mugi-mugi mawon terus ngeten iki. Gus Dur Rahman mboten rawuh ngirimne utusane. Piyambak niki termasuk gadah pilot sing namine Samsudi niki. Bocah kula sing ditakdir kalih pangeran dados bisane Kiai Abdul Karim bin Hasyim Asy'ari Kediri. Adike Gus Wahid Hasyim masih Kiai Yusuf Hasyim. Sampun sedo. Nalika tahun 1923 termasuk tiyang sing biasanya kapan dinten Kemis Kliwon sing namine Pak Kholik niki lajeng kalih sedereke sing namine Kiai Karim niku mesti petuk kula. Lek petuk mesti ngeten. Jame tetep jam 3 ngeten. Gus Mi, niki mengke saya ini sembahyang asar teng pundi? Kula mboten fair, kula mboten mung ngeten. Mesthine kula mung ngeten. Iya, wong kula niki sahadat mun dereng. Kula mboten mung ngeten. Pun mboten. Ya, saya ini mangke teng musolane makame Syekh Abdul Qadir Khairi, Syekh Abdullah Soleh, Syekh Muhammad Hiriman teng makam pundi? Tambak Kediri. Akhire Pak Kholik meninggalkan. Iki engko sing imami sapa jasa teko Gus Mi. Lah kula milih Pak Kholik. Lah bar kula pilih dados imam sembahyang asar niku. Lah kok piyambake nu minggir nyelaki tembok. Lah kula ngeten, "Lho Pak Kholik, ono minggir-minggir lah mangke." Lho mboten, sebab kula niki terus terang mawon menawi saking sujud sani badhe ngadeg niku mboten saged. Berat badane mboten lepat 180 gangsal. Dados kalih almarhum Kiai Zofir niki niku termasuk selisih kawandoso setunggal kilo. Lah niku Pak Kholik. Akhirnya Allah gadah kebijaksanaan wong kaya Gus Kholik iki sing apik ndang mati. Lha saiki nek mboten lepat yuswa sekitar 50 setunggal 50 kalih. Lah disusul kalih sedereke sekandung asmanipun Ki Abdul Karim. Ugi ngaten. Wafat di tengah-tengah perjuangan, putrane dereng mapan sedaya termasuk sing asmane sinten iki? Dalem panggilane kaya Gus Cecep, Gus Cecep. Kok saged dipanggil Gus Cecep wis pundi? Dalem. Mboten kula gadah kanca niku ngeten, dalam rangka mengakhiri doktoral penuh teng luar negeri. Asmane sing asline Dawud Yatimin. Basar barke ngriko teng mriki kok pindahan asmane. David Yat. Maklum kebekto kali kemajuan zaman. Akhirnya boten panggih dangu sanget kalian Pak Kholik kalian Kiai Karim. Kula mireng kalih-kalih sampun sedo. Padahal kula ngantos sakniki niki cukir nggih dereng sumerep, pondok Tebuireng nggih dereng sumerep. Kula namung ngrantos kalih putune Kiai Hasyim sing kula hitung dados pembenah luas fi ma yata'allaqu bil amri wan nahyi. Agus Abdurrahman Rahim. Sing insyaallah Al Mukarram niki kalih Allah sampun dipun lantik dados konsultan akhirat. Amin ya rabbal. Dan ngantos enten tiyang juga. Lho, Gus Dur Rahman anu kok panggih bolo-bolo ini napa enten rangkaiane kalih muktamar NU teng Jogja? Mboten. Mboten. Gus Durrahman pun menghitung tercatat sebagai anggota Samiin Setia ini sudah lebih agung daripada jadi ketua PBNU. Loh. Berarti Gus Miek sudah menseket, sudah membuat sebuah skema bahwa di masa mendatang nanti Gus Durrahman dilibatkan dalam perkembangan semaan Al-Quran. Nggih. Dados kula mira saking ajudane menawi kala wau piyambakipun saking Kuala Lumpur, insya Allah termasuk mengikutsertakan rangkaian semaan Al-Quran ini dibawa ke sana. Pun pokoknya kula oleh panjenengan izin namung sae husnudzon kali husnul yakin. Tahu diri, koreksi diri. Saya ini bukan satu-satunya penghuni Indonesia, tapi hanya salah satu dari penghuni bumi pertiwi. Lek niki mangke pun mapan toto berarti husnuzon. Dateng tonggo husnuzon artinya punya itikad baik. Dateng keluarga, dateng bangsa, dateng negara, otomatis lancar. Lho saestu. Kula nate pas kesel-kesel niku mampir teng setunggalipun dekosan naminipun Wisma Elmi. Teng Surabaya niku. Kula ditangeti, Gus Miek, Gus Miek kabare pembangunan kalih kabare pemerintahan pun sae lan mantep kantun kalih napa? Kantun kula kalih panjenengan sing dereng sae. Pun sae men. Insya Allah dengan catatan semaan Al-Quran Ahad Paing niki bersih, polos, semata-mata semaan Al-Quran. Sing isine namung sarana komunikasi antawise kula panjenengan dhateng Allah, sarana matur-matur kula panjenengan dhateng Allah, insya Allah kuwabeh mulai Pak RT sampai bupatine ora mek ndongakne ndukung neng mungkin nyumbang sembarang kalir. Panjenengan mboten percaya? Lho menah pun. Termasuk sakniki niki. Dengan catatan kita ini benar-benar bersih dan polos. Penderek semaan Al-Quran niki namung khusus kula kalih panjenengan tok. Dalam arti prai umarok, prai bupati, Pak Prianto ngeten. Napa kuping kula kula sumpeti. Ngeten nggih, nyuwun sewu. Kula panjenengan niki probleme tesik kathah, masalah tesik kathah. Panjenengan sering nangis, ya Allah, Gus pundi amrih bojo kula saged sholih. Amrih bojo kula saged sholihah. Anak-anak kula saged ngirangi beban yaumal hisab. Hanya satu cara. Panjenengan berada di tengah-tengah majelis semaan Al-Quran pasti terbenai dan tuntas keseluruhan. Hadis sing kula beto niki sahih. Idza arada, idza ahabba ahadukum ayyahdutsa rabbahu falyaqra Al-Qur'an. Awakmu kepengin matur-matur karo Allah ngenai ruwete ati, ruwete ekonomi, angele nata anak, nata rumah tangga, beradalah kamu dalam majelis semaan Al-Qur'an. Dugi tok mboten nyemak mboten napa-napa, sing penting gadah manah sae. Namung sayangi semaan Al-Qur'an sing enten teng Ahad Paing niki dereng memenuhi syarat. Sebab ngaten dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yusannu shaum yaumal khatm. Disunatne poso ngebleng, atine ora usil, wetenge ora kelobon apa-apa nalika khatmil Quran, nyemak utawa maca Al-Quran. Senajan hadis iki sahih, panjenengan dereng ngakoni. Lah, contoh alipun ngeten. Iki engko semaan Al-Qur'an ning kono. Aku ku sing apik sarapan ning kene apa sarapan ning kono? Lah niki lek pun otomatis unsur gejala tomak. Tomak niku tok mim ain. Kabeh bolong njaluk kompensasi panganan. Ngantos sakniki niku tiyang kraton mulai Mangkubumi garwane sak adi-adike sing kula kenal Gusti Pangeran Haryo Jaya Kusumo niku lek kalih santri hormat yakin, husnul yakini lek gadah manah sae teng santri niku kebacut. Santri ki mesti kuat tirakate. Lelek ngantos kula bisiki hadis sahih sing ngomong yusanu saumu yaumal khatmi niki panjenengan dhaifne fala samanalak. Dikuat malih hadis sahih malih dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sakderenge pun ngomong ini masalah semaan Al-Qur'an, man khatamalahu bisyamin dakhalal jannah. Sing sapa maca nyemak Al-Qur'an bil khatmi kelawan poso resmi ngebleng dakhalal jannah, pasti akan menjadi penghuni surga Jannatun Naim idaman seluruh umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawuh-dawuh sing nyangkut ngeten iki kathah sanget. Sing panjenengan nek mireng ngeten mantuk keberatan, malah ngeten. Komah ta. Derek semaan Al-Qur'an mulai budale ngantos paripurnane sunat dipamerne ning bojo ning anak, ben bojo karo anak setuju, syukur-syukur melu-melu sareng-sareng dados penderek semaan Al-Qur'an. Ini penting sangat. Dengan demikian bisa ditegaskan bahwa semaan Al-Qur'an ini adalah pewarna. Pewarna. Di tengah-tengah kula panjenengan sing umuripun 40 munggah niki dibaca, ditiru dan sanggup diteladani. Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambutan keempat akan disampaikan oleh Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Abdurrahman Wahid. Kepada beliau dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulama al-kiram, Khususon Kiai Hamim Jazuli, selajeng Romo Kiai Ahmad Siddiq, saha para ulama lintu-lintunipun, para umara, para hadirin wal hadirat, jamaah semaan Al-Quran. Sejatosipun kula ngriki mboten niat badhe nderek urun rembag, malah dumuginipun mawon kados turis, mboten ngangge rasukan ingkang leres. Jalaran panci kala wau saking Kuala Lumpur lajeng teras dhateng Cengkareng, Juanda, lajeng pun ngriko sampun dipun papak dening Bapak Samsudi kalian putra mantunipun, semanten ugi Bapak Kiai Son Haji Romli saking Joso kalian Kiai Amanullah Tambak Beras. Sing teras ngriki niatipun badhe pados panggenan gantos-gantos rasukan rumiyin, mangke menawi sampun rampung semaanipun nembe hadir dhateng akad nikahipun sederek Mukorobin. Nanging sampun kenangan kalian Gusmi nggih lajeng kersa wonten ngriki dados batal salat wonten ngriki. Alhamdulillah dalu menika kula saged sowan dhateng panjenengan sedaya, khususipun dhateng Gusmi. Ingkang maksudul azam kula menika dipun timbali kapure ngriki. Rumiyin kula sampun waadan panci menawi panjenenganipun dawuh wonten Blitar, mangke nek sederek Mukorobin niki akad sampean kedah dugi kula sagahi. Menika alhamdulillah ngiras-ngirus ugi saged sowan dhateng Romo Kiai Ahmad Siddiq. Niki bos kula, kepeco kula kedah sregep sowan. Nek mboten mangke mboten angsal ridane bos niki repot. Alhamdulillah dumugi wonten ngriki nggih pas kados waadan kula ingkang dipun aturake dening Bapak Haji Samsudi dhateng Romo Kiai Ahmad nggih menika kala wau persis jam 10. Malah Pak Haji Samsudi dawuh saged pas nggih mongko niku wau pun kados-kados kok jam 11 nembe dugi. Kula jawab menawi dhateng Kiai panci pas. Nek bintang melem malah luwih akas. Menika mboten sanes kejawi ihtiraman dhateng Gusmi kalian Romo Kiai Ahmad Siddiq, lajeng ugi nderek hormat nikahipun sederek Mukorobin. Kula piyambak inggih panci cara mboten sampurna namung kantun akhiripun nipil-ipil donga akhir kemawon nggih sekedhik-sekedhik nderekake haflah semaan dinten menika.